Harimau. Ya. Katanya nek lampu merah gawe helm iki aman deh. Apa ki? Awi mau iki. Kan bingung mau nyanyi apa, musiknya udah hafal. Bojo loro, tombok kangen, kalah weton. Oke, kalah weton bae. Kalah weton iso mas? Kalah wetan, Dek. Kalah weton iso? Apa tombok kangen bae? Tombok kangen. Sepi rasane. Ya, njajal cene sapiro. Aja dur-dur mateni aku iki jenenge. Sepi rasane. Lampu flashnya ayo diganti yo. Waktu biyen nucul dhewe. Ngotoro seling kancane. Rungokno aku ya. Zaman semono. Yang punya HP lampu flashnya dinyalakan semua. Tolong Agung. Guyub rukun seneng atine. Saiki apik iki. Dikasih lampu flash ya. Mah aku. Gak mau. Ulap. Ulang. Ayo. Yo. Ayo. Gak ono musik lamben ini kan wis apik. Orang ngono intro nih. Teng tong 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 tlang tak. Dang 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 dang. Teng tong teng tong teng. Dang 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 dang. Teng tong teng tong teng. Dang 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 dang. Teng tong teng tong teng. Dang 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 dang. Teng tong teng tong teng. Dang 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 dang. Drang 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 drang. Tong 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 tong. Teng tong tong tong. Teng tong tong tong. Drang tong. Teng teng tong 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 teng. Gamelan apa nak tontoleng tungteng apa nak? Tong toleng. Ya ora ngene. Gamelan meneng sing nabuh beniken. Oh ya ora ngono kuwi ya muntrukno lambene. Cacahe wis tanggap. Ya tak kira kok cacah lali tak elekne ngono kae ya cah notasine. Teng
tong teng tong tama deng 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 ngono kae ya. Teng tereng teng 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 tereng teng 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 teng. Ora ngono kuwi. Gunung Yuk, Pasundan, awas. galungku. Terus pena aku karo. Ayo. Langsung Mas. dadekne ya. Ya, menika saking Mayangkara Niken Salindri badhe beksa bajeng loncat sesarengan Mayangkara Erko Audio Dwi Lighting Cakto Niken Salindri Family. Lah. Monggo. Kebanteren. Sorry. Asui. Kok iso asu piye to? Kudune matur nuwun to tak. Terima kasih. Kebanteran tapi ya. Pokokku tepos malah Mas. Ayo Mbak Nanda kalian Mbak Hani. Ayo Sendalnya dilepas dulu. kowe nak cepoten sandalmu lah. Nyapa? Tak benak nih kok. Oh alah. Ya. Mbak Nanda karo Mbak Ani sing joget, Mbak Niken sing nyanyi. Sepatumu cepoten. Iya iki lho wis. Iya wis. Lah kan aku gak sidan joget. Joget Cepoten iki lho sepatumu cepoten kok. Pepeh. Lehan. Sepatuku iya kan. Kleru. Lah. Langsung. Cepatnya si Sandra. Ayo Han. Ya. Bajing luncat yuk. Sak pira Mas? Tak mene. Aku malah lali to. Wis genah aku. Piye to bocah iki duwe mana? Ya. Sampean Kediri kene, Mbok? Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Heeh. Tumpang ke tempe bosok diolah. Ya Allah. Iya makane wong Kediri ki sehat-sehat pakanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Masa tempe bosok dijangan? Iya, ora mencret. Tuh, masurek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang kuwi dimasak saka tempe bosok. Nggonmu enek ora? Ngapa kono? Nggone nyung sing bosok-bosok dibuang lah, masa ya kene dipangan bae apa ora mencret? Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen iki kene kekreatifan lho bosok nggone tapi enak. Enak, nemen. Lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus labuhe apa labuhe? Labuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene mbak-mbak apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti tempene wong Kediri ciut-ciut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, kuning. Tahune gede ya. Heeh. Lah ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, enak tempe keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong
Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Uduk tempe. Lah. Hop. Bahasane kono ki coba anjek ngapa ki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh. Dadi enggak saru. Metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. Oh, mbok artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turu. Lah, percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh kan. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ero, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. Lah iya to Pak jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing ciut nek sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Pikirane Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Lha kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Tahune. Lah nggomu sing kondang apane? Tempene Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, ora budak. Masa ning kene disempaki. Hei. Kabehmu. Anu maksudnya bakule, Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Oh. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cawet. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane? Ora tau. Mulane ora tempene kana kuwi dikemuli, jenenge tempe mendoana, Mbak. Kuwi mesti lara kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Heeh. Apa sih timbasane tempe-tempe. Ya.